lagi. Jadi intinya iman itu harus pada sesuatu yang wujud. Asy'. Lah wujud sing paling awal itu Allah Subhanahu wa taala. Terus liyane niku mboten wujud. Niki kula gadah cerita sithik niki kula haru tenan roh cerita niki. Ada seorang demokrat sejati. Orang yang sangat-sangat membela demokrasi itu akhirnya dia masuk Islam. Ketika masuk Islam itu alasannya sederhana. Demokrasi itu ndak sayun maujud, ndak sesuatu sing wujud. Kok tak bela-belani nganti mati ku lha opo? Sebenarnya aku nak ning akhirat iku mahwa demokrasi. Dadi dekne tobat akhirnya. Engko aku nak mati demi demokrasi, terus demokrasi dhewe enggak sesuatu sing wujud. Apa iso nyafati aku? Nah ini yang konco-konco mahasiswa atau LSM atau siapa saja harus mulai mikir. Jadi banyak kita itu ngimani sesuatu sesuatu itu tidak wujud. Tapi demokrasi itu makhluknya piye rupane. Nah Nabi Muhammad jelas orangnya ada, figur yang ada. Jadi bisa memperjuangkan kita nanti di akhirat. Kiai aja ono, masih ono sing darani syirik lah, nak percaya kiai tetep wonge ono. Lah nak demokrasi. Jadi sebenarnya akhirat, ya Allah saya mati ini demi demokrasi, celukan demokrasi. Kon ngajukan apa? Syafaat. Lah makanya ngendikane ulama-ulama, kula nerangno model ulama kuno mawon. Iman niku titenane sing bener sitok, iman mek sesuatu sing wujud. Demokrasi itu tidak wujud. Ijtima' iftirak juga tidak wujud. Jadi keliru misalnya ini kalau nate ngaji filsafat yang Islam sing alim-alim kados Ibnul Arabi kados. Kalau orang Kristen bilang Roh Kudus, Jibril atau Roh Kudus Allah itu bersemayam di Isa, gara-gara ada istima, terus jadi Tuhan. Istima itu ya ada wujud. Iftirak juga ada wujud. Ini rungokno tenan nggih. Misalnya ini HP, ini yang saya pegang tangan kanan apa? HP. Yang saya pegang tangan kiri ini amplop, pulpen non gampang. Amplop mari jarani duit nih, lu repot teng Indonesia nih. Padahal kalau di amplop gue batas kitab. Lengge, amplop kula niku tulisane ku naskah. Kula nak sinau teng kitab-kitab aneh niku kula kutip teng amplop teng kitab. Mboten kados amplop Ruhin. Dadi wis ora sugih tapi amplop isine napa? Duit. Nah kula isine naskah. Ya ini HP di tangan kanan saya namanya apa? HP. Berarti HP maujud. Mun mikir lontan mon, HP ini maujud. Tangan kiri kula pulpen. Pulpen ini maujud. Ketika bertemu orang menyebut ijtima'. Lalu istima itu wujud enggak? Enggak kan? Ketika saya pisah namanya iftirak. Jadi fal istima wal iftirak amroni nisbiyani la wujuda li dzatihima. Jadi jenenge kumpul lebih pisah sesuatu yang tidak ada. Sing ono ya HP, nak nempel jenenge kumpul, nak pisah jenenge pisah. Lah bela hak asasi manusia yang ngoten niku, nak bela wong jenenge hak asasi manusia. Nak nginjak uang jenenge nginjak hak asasi manusia. Tapi hak asasi atau demokrasi itu sesuatu yang enggak wujud. Sebenarnya bengok-bengok piye ya demokrasi, saya ini mati demi engkau. Goblok gak misalnya uang mati demi demokrasi. Lah makanya Islam itu mendorong aja sampai kowe koyo wong kafir nyongko amale ana gunane jebule mok koyo amun-amun mbok sangka banyu jebule ora ono. Kaya kowe nyangka demokrasi sesuatu sing sakral jebule barange ora ono. Beda kowe bela Nabi Muhammad, bela Imam Ghazali, bela ulama-ulama, piye wae ono wujude. Paham nggih? Nah ono wujude ono kemungkinan ono komunikasi, ono saling tolong menolong. Ada wong mati demi nyari makan, sego ono wujude. Dia aku paling angel yang bab filsafat. Tapi manusia itu senang aja tertipu mbek sakasarobim biki ati yahsabu dzamanu. Nah, jadi barang ra wujud disangka wujud. Wow, kados amun-amun disangka wujud jebule. Lah wujud kula baleni malih iki. Kecuali begini, Anda bela demokrasi karena itu mbak anggap amal soleh yang disahkan Islam. Berarti kan bukan karena demokrasi, karena panduan Islam yang membenarkan ada di antara bentuk. Kalau berarti itu, kalau begitu kan Anda dipandu oleh apa? Islam. Misalnya ada orang kecil ditindas majikannya, terus kamu bela orang kecil. Wah ini atas nama demokrasi tidak boleh. Tapi di hati kamu sebetulnya bela Islam, karena Islam menyuruh menolong yang lemah. Yang menolong yang lemah dalam konteks nasional misalnya dibahasakan demokrasi itu boleh.
Tapi masalahnya juga nanti mungkin Rasulullah cemburu. Dadi yo sing apik ora jare aku tapi jare demokrasi. Lha iku yo repot meneh. Lah selama ini kasusnya begitu, semua kebaikan seakan-akan sumbernya dari demokrasi, tidak dari nopo Islam. Menolong orang lemah, demokrasi. Membela kaum minoritas, demokrasi. Menegakkan keadilan. Dan aku ditakokno Kanjeng Nabi. Dadi aku ora tau mbok sebut. Resiko lagi kan? Wes saiki semenjak ngaji ini kayak milih ndi? Milih dipandu demokrasi atau milih dipandu Kanjeng Nabi? Tenan wani. Nah, engko nang isen ngarepe wong akeh lho, masalahnya kan kurang gaul misal. Nah, mulane wong kudu mikir, adinu aklun wala dina liman la kelala. Terus sing wujud iku HP, sing wujud iku pulpen. Nak ditemplekno jenenge kumpul, nak dipisah jenenge bisa. Tapi pisah mbek kumpul barang sing ora wujud. Lah barang ora wujud saiki udah dimani orang mati demi demokrasi. Lalu demokrasi itu apa wujud? Mana ada orang tobat itu perkara ini. Nanti kalau saya di akhirat ditolong demokrasi kan tidak juga. Amalannya pun bener, iman yang kenjenengan be Allah, be Kanjeng Nabi pun bener. Mergi iman be barang sing napa wujud. Lalu kedua, kalau Anda iman fungsinya makanan atau minuman atau makhluk selain Allah, niku bener wujud, tapi wujud yang berkesudahan. Makanya disalahkan juga sama Allah. Wong barang berakhir berkesudahan kok mbok imani. Makanya namung iman be Allah Subhanahu wa taala mergo hayyum bak napa hayyum bak. Makanya Allah ngendikan wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamun. Kena tawakal ya be zat sing ra iso mati. Karena kena percaya presiden mati. Percaya ya wujud tapi mati. Ya bingung barang presiden iki. Paham ya? Duit ya ilang. Wis mati sik malah sedurunge wis mati duit wis mati. Sing urip-urip kan kowe. Dadi dhuwit wasline wis apik, tengok-tengok wis mati. Paham lah, wong kafir senengane dewa-dewa ana amal, padahal hakikate kasarobi yahsabu dzamanu ma iki hebate Quran. Terus wong iku kudu mikir. Dadi yang kita bela-bela iku barang sing ora wujud. Demokratisasi itu ndak wujud. Kita harus bersambung, kita harus punya visi bersama. Sebab biasa uni-unine kowe ketok saiki kowe jog ngaji kula niku mukmin. Mukmin niku pokoke nek cara Allah apik wis lakoni atas nama perintah Allah. Mergo iki demi barang sing wujud. Aja geman Allah ra mbok elok-elokno, mergo berarti kowe ngimani barang sing mboten wujud. Kok saiki akhlak diarani etika, kebaikan diarani norma. Allah ora tau disebut. Kebaikan bersama, norma bersama. Saiki Allah iku wis ilang. Wah, barang apik jenenge etika, barang apik jenenge norma. Ora tahu muni Allah ngajarkan ini Rasulullah. Suwe-suwe bahkan orang itu sampai bisa bayangkan tanpa agama karena merasa sudah bisa menemukan norma tanpa agama. Lalu lucunya banyak santri yang ngikut itu. Ya itu musibah. Musibah tenan niku. Iku berarti dekne imane kaya wong kafir. Kasarobi tasabu dzamanu napa? Hatta idza ja'u lam yajidu tenan, ketika dibela-bela nanti di akhirat demokrasi itu udah ada. Sing ana Allah nyalahno kowe. Sing ana malaikat mungkar nakir, malaikat malik nyalahno kowe. Nah, makanya sekarang dilatih iman itu dimulai dari sesuatu yang bener-bener wujud. Liyane iku amrun nisbiyun, amrun napa? Nisbiyun to amrun i'tibariyun. Iku mau kal istima' wal iftira. Amun saya paham ya, terus etika, norma, demokratisasi tidak sesuatu yang wujud. Iku ahwal. Ahwal itu ora iso nulung kowe. Mulane syarat iso nulung sesuatu ini harus nopo wujud. Nah setelah sama-sama wujud, sekarang makhluk itu ya wujud, tapi wujud yang bisa berkesudahan, sehingga tidak bisa diimani. Paham ya? Terus niki sindirane pangeran. Terus nomor kalih, uang nak wis salah, iku koyok peteng sing tumpo-tumpo. Peteng tumpo-tumpo, niku ngeri manjen. Kalau niku duwe cerita, niki kisah nyata. Ada seorang bakul mie tenan. Nggih nate mondok ya santri, ya pokoke saleh lah, gak tau zina wonge. Ya ora tau tenan. Niku cerita kula. Bener jenengan Gus, dolim itu mendorong kedoliman. Kula ora wis saleh-saleh wong ning kutha iku ya melok dolim. Jadi ketika dulu Keramat Tungkak ditutup, pertama lokalisasi terbesar di Asia Tenggara ditutup itu Keramat Tungkak dulu. Sekarang jadi Islamic Center. Dulu era Sutioso. Terus akhir-akhir ini ada Doli, era yang sekarang wali kota perempuan itu. Itu tidak yang pertama sebenarnya. Yang pertama itu dulu Keramat Tungkak nopo?
Jakarta. Ketika Setiaso gubernur itu kan saya ya Mbak. Karena dia kenal Yusuf Qaradawi. Saya itu karena ikut kenal anaknya Yusuf Qaradawi dulu ketika nerjemah Fiqh Zakat itu. Makanya Fiqh Zakat diterjemah itu yang biayai pemerintahan apa? DKI apa? Jakarta. Itu terus sekarang di Jawa Timur ditutup Doli itu. Itu lucu kejadiannya itu. Bakul mie itu janggal. Jadi karena di situ ada lokalisasi, supir taksi ya bisa nganterkan orangnya. Bakul mie ya laris mie-nya. Bakul pulsa ya lain. Padahal orang-orang ini tidak orang pesina. Sesuai dia mikir. Barang apa itu tutup mikir. Waduh pasar pun tak. Lu ke atas tuh berwajar. Lah itu lucunya. Lah itu kedzaliman. Bayangkan kalau kedzaliman itu sudah jadi sistem ekonomi. Nanti buka untuk bakul warung untuk pulsa untuk taksi untuk becak. Jadi ternyata yang protes ketika Doli ditutup itu tidak hanya hidung belangnya, orang-orang sekelilingnya yang nggak pernah zina juga ikut. Karena terus sepi. Paham? Lucu kan? Lucu betul. Ya lucu. Dia akhirnya mikir, astagfirullah. Lalu santri elek tenan. Kulo nate ikut menyesal, mergo terus tokonya sepi. Nah, zulumat tuh begitu. Kalau kadung zulumat pasti menarik zulumat-zulumat yang lain karena yang tidak ikut-ikut ya jadi ikut kan. Begitu juga sebaliknya kebaikan juga gitu. Misalnya Wali Songo tutup, wah itu travel pariwisata juga pusing, pebisnis Wali Songo juga pusing. Tukang parkir kawasan situ. Jadi andekan Indonesia itu pemerintahnya Wahabi, terus Wali Songo ditutup, itu yang protes juga mulai tukang parkir, bakul mie, warung dan sebagainya. Sama seperti nasibnya Doli. Artinya kebaikan yang membawa efek ekonomi, keburukan juga bawa efek. Masalahnya kalau tidak ada ulama, tidak ada yang menjelaskan kebaikan atau keburukan ini sama-sama jalan. Nah, itu makanya ini pentingnya zakat, ya, pentingnya zakat. Andai kan tidak ada zakat itu habis kita. Kulo nu janji konco akrab kulo nggih sering dikei dhuwit piyambake. Nate cerita kulo, Gus kulo niku tiang Lamongan, mergawe teng Jakarta. Jadi warung kulo warung Lamongan. Iku nak sing jajan mulai jam 4, jam isya itu sing normal lah Gus. Kadang ibu-ibu ya normal. Tapi yang mulai jam kalih dalu Gus. Wah niku jarang Gus wong normal. Wis kuwi agar husnudzon wong apik. Husnudzon piye lho Gus ngrayune ning ngarepku. Transaksine ning ngarepku. Meksa husnudzon ku ora iso. Dekne santri. Lah dhuwit niku ya tak go mesli adik kula sing mondok Gus. Iku hukume piye Gus? Dadi jam 4 normal, tapi anggar jam 2 ke atas gak normal. Ya tak guyoni. Ya nek kowe pancen santri tenan jam 2 tutup. Wah pas rawe Gus. Repot. Dadi tapi kayak aja sok suci dhewe. Padha ae di semua bisnis gitu. Nanti misalnya kowe ra di warung, tapi supplier berasnya Ruhin. Mustafa supplier rotine padha ae tetep. Mulane yang disesali ulama modern, kenapa ulama dulu mencontohkan i'anah alal maksiat, contohnya kok adol pedang ning begal. Paham ya? Padha wae adol pulsa ning hidung belang digo selingkuh. Nggih mboten? Mulane ana ulama modern kritik, ulama dhisik piye to nyontokno nulung wong dolim amen adol pedang. Lah masih wong dolim nek ora mbok adoli sego lemes ya ora iso munggah padha wae to nggih. Berarti sing dosa ya adol sego, adol pulsa. Ya podo, adol alat bangunan podo. Wong terus do mojok ning gubuk lek. Podo wae kabeh nak donya ku podo wae kabeh. Lah iya mulane iki kan cerita wong fala tuzakku anfusakum huwa alamu bimanita. Mulane wajib zakat karena kita itu tidak pernah mungkin kita tidak pernah maksiat langsung, tapi efek dari perilaku kita, sistem kita. Kalau nu santri supir bis. Niku riyen sering ditulisi semoga sampai ke tempat tujuan tak kon nyoplok aja dosa tulisan iku nak sing separuh bis iku ape maling utawa ape ning gone prostitusi apa menake donga semoga kabul kajate ala repot wis ora usah ngono kowe nak pancen kenian ndongakno ngene semoga yang baik kesampaian ape atek sok suci semoga kabul apa. Berarti sing maling ya kabul kajate, sing kepengin tempat maksiat kabul kajate. Lha iku pangeran. Jadi zulumat itu ada. Makanya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sing kondange Sultanul Auliya. Kula berkali-kali fatwa tengene majlisul ilmi.
Syekh Abdul Qadir yang alimnya begitu terkenal ketua wali mawon bingung ngadepi fenomena itu sampai beliau punya fatwa masyhur tuh. Kalau apal takbir itu, kalau nganti saat ini saya apal. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Mergo nak ain ora iso halal 100%. Sampai beliau berani bertahu ain ora iso halal 100%. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Kalau masih ingat betul takbirnya beliau di kitab Al-Hunyah di Thalibi Thariqil Hakim. Itu satu-satunya kitab beliau paling populer. Saya punya banyak kitab beliau tapi paling dipakai ulama seluruh dunia gini. Al-Hunyah di Thalibi Thariqil Hakim. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Yang namanya halal itu hanya hukumnya indawah, tapi ainnya tidak akan halal. Lah kok halal bi? Misalnya kita jadi supir, ya sono wong dagang kan ya, bayar normal, ape adol pecel ning Bringharjo normal. Engko wong sing ape riba, ape ngantor ning lembaga riba dosa. Sing ape ngantor ning nggon prostitusi dosa. Sing ape ngantor ning mangkal copetane dosa. Tapi karena kita nyupir pokoknya anggere ono sing bayar ya berangkat. Lah itu fal halal halalu hukmin, kita nerima uang itu halal karena secara hukum. Tapi kalau ain dong copet misalnya bayar kue nganggo uang hasil copet, tuku pulsa dari uang hasil copet. Lah sing adol pulsa santri go salam tempel mbek kiai ini ayo. Ndak usah munafik. Ini kalau ainnya ndak bisa tetap. Bisa ayo, sakit mboten ndak bisa. Kalau ainnya pasti bulet men. Warung e padha. Wong soleh marung mangan nggo kekuatan salat. Nak wong dolim rokil guyu kan paham lah itu. Dia cerdas keterangan ngono cerdas, cepet paham deh. Itu. Ayo santri tuku pulsa nggo silaturahim pengumuman ngaji. Nak wong tukang selingkuh. Terus hukumnya adol pulsa piye? Oh cek riyen Gus. Dadi adol pulsa yang santri dan kepentingannya benar boleh beli di sini. Enggak adol beras ya bodoh. Yang makannya untuk taat silahkan beli di sini, yang ndak jangan. Nah, misalnya pengen ngono bodoh ini tetap pakai kan? Ayo sing halal piye jajal. Kayak contoh tukang parkir. Lah engko nak misalnya wong selingkuh, oh ayam mergo mobil sing jogo. Berarti ke melok memberi kontribusi ayame. Nggih mboten. Kena kabeh. Mulane fal halal halalu hukmin la halalu ainin dari Abdul Qadir Jailani. Halal iku mau hukum, ora iso halal ku aini. Mulane wong alim-alim rata-rata nak di dhuwit lomo, kuwatire ya dosa. Sepekno pangeran dah kok pangerane waman. Kayak kula ora pati di dhuwit suwe-suwe, perkara niku didosa tenan. Ora iso halal hukum. Ayo misalnya ke bakul kayu ta bakul bangunan, ana wong tuku mbok takoki damel napa? Ora payu. Wong saleh-saleh tuku omah nganti mati ra genti-genti. Nah, saiki misalnya kayak contoh toko tasbih Gus. Nak tasbih mesti go wiridan. Lho cara paham Wahabi wong wiridan macam-macam syirik malah dosa gede. Ruwet. Enggak misalnya tasbih bener bahannya tasbih, benange. Sing gawe Cina. Sing gawe non muslim. Enggak wong muslim mbok tukoni kulaan dadi sugih, enggak sugih wong non muslim dienggo kekafiran. Haram meneh kan? Ayo contohno halal. Mulane jare Imam Ghazali ning donya sing halal murni muk sitok. Banyu kok langit ceblok mbok tampani cangkemem tanpa gendeng. Gendeng wis masalah. Oh ya. Sampai sahabat iki kena mbok tiru. Sahabat iku anggere ana udan udah mlayu, do adus mbek ngombe. Mergo nggo kafarah. Dadi ahallul halal almaun nazil minas sama. Halali halal iku banyu sing langsung turun kok langit. Oh iku ora ana transaksi, ora ana apa-apa. Mulane badan iki yang ana udan mlayu. Ada liyane salam doa kok kiai lah misale kiai disalami templek santri. Santrine soleh bakul pulsa, tapi sing tuku pulsa dari sekian kepentingan. Ayo santri soleh, lebes digo kendaraan. Wis ta digo khusus wisata wari songolah. Tetep ana maksiate. Sale bensin, BBM ngene-ngene, Exxon Mobil kuasa Amerika senengane nyerang Afghanistan misalnya. Wah ruwet ae tetep ono keruwetan-keruwetan. Mulane aku ben halal alma an-nazil minasam. Kalau nu gadah cerita ini kisah nyata. Ada seorang kiai itu kiai besar dia. Kiai besar tukang pidato. Niku sampai nandur gedang ditandur piyambak tengguri omah. Ya gedang-gedang pisang.
Niku tiap bakdo mangan anak-anake, niku gedang sitok diiris. Misalnya anak 5 diiris 5 gedang pisang sitok. Dawe ngaten, "Jong, wong aku iku mubalek sing nyalami templek aku ya macam-macam. Nak menawa ana sing haram, iki kafaroe. Mergo iki satu-satune wit sing tak tandur nganggo dhuwit halal ning tanahku sing halal." Anake akrab kula tanya, "Jare sapa tanah iku halal?" Dhisik bapak entuk iku sengketa. Kula niku ngrasakno, kula niku kiai induk. Dulur kula niku 7, sing entuk warisan pondoke bapak niku kula. Paling rawan subhan malah sing kiai induk. Perkarane sing ora pati induk ora pati entuk akeh. Mergo sing induk mesti dikei omah induk macam-macam. Jadi tetep. Lho nggih to, misale duwe bapak mbam, mungkin entuke kok sengketa geger mek palike Pak Dene. Mungkin kok kowe wis nyaman kok bapak, tapi bapak geger mek Pak De palike. Saiki dadi kiai itu dilupakan, sawangane wis halal, padahal bapakmu kok hasil sita. Misalnya bapakmu ora mbam, ya tutuke tok Habil mbah Qabil. Nah, itu masalah. Tetep masalah. Jare sapa? Ben ora raine wong ya. Ora ben halal tenan ya semua nadeng napa? Banyu udan. Momene nak udoh kan klambimu haram wis. Tambah dosa perkara udoh repot to beragam. Tapi intinya zulumat kebenaran yang membawa napa zulumat tenggene kefasikan tuh silsilahnya panjang. Mulane sing darani bener dawuh Abdul Qadir, sing darani bener sing dihalalno Allah, sing darani salah sing disalahno Allah. Ora kok aine, nek aine iku ora iso. Ya aine iku ora iso. Contoh gampang ya tenak tenggene itu dawuh Abdul Qadir. Saya sebagai orang ahli fikih itu akan memberi analogi, memberi contoh. Kalau contoh di fikih yang masyhur ngeten. Uyah itu najis napa mboten? Najis. Tletong nak cara mazhab Syafi'i napa? Najis. Ya kalau Allah bilang najis misalnya ya kita bilang najis, misalnya uyah najis. Tapi lemah itu suci. Ya sudah kita bilang lemah itu suci. Padahal lemah nggone uyah, wong sapi teng ning lemah, kabehane lemah. Mulane pangeran wis pinter, darani uyah ku najis, tletong misalnya cara Syafi'i najis. Engko angger tletong dadi kangkung, dadi subur, lemu, ya wis terus dipangan wong. Ya terus dadi suci ngono wae. Ora nak cara aine, oh ini materinya sudah mengandung urat-urate, sistemnya wis ngandung tletong. Piye oleh ngumbah, ora mutan najis, semua organnya sudah masuk. Lha iku lha yo umpama ngenteni suci aine iso to ora mboten saged. Mulane Imam Sayyidina Ali ku pinter nak ngendikan. Sing darani suci ku apa? Sing darani suci ya sing Allah darani suci. Awakku wis resik saiki suci kabeh. Ana wong was-was muni ngene. Saiki awakku wis resik suci kabeh. Baru adus tak gebyur. Lah taem ning weteng iku jare Sayyidina Ali. Lah ya umpama sing darani suci gak nggawa najis, lah kowe ngalor ngidul nggawa taek ning weteng. Mulane sing penting kowe nak junub wis adus wae, kena najis adus wae, anggere kecelok adus ya suci cara Sayyidina Ali. Ora usah maksa suci kabeh. Mergo nek maksa suci kabeh dedeli kabeh wetengem macam-macam iku. Kowe wis kadung nggawa najis, geteh najis. Taek sing wetengem najis. Lah cuma wong nek sebaradus cara Allah suci, wis kita darani suci. Tapi aine iso suci to. Mboten saged kan? Wong wis kadung nggawa napa? Najis. Nah, mulane misalnya dalam konteks misalnya supir taksi, ya tapi nak jelas ya repot. Misalnya jelasnya, kalau supir taksi misalnya, Ruhin terang-terangan, Pak, doli Pak, pada raine wis rai Ruhin misalnya.